Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Wa qala aidan bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul azim. Shadaqallahul azim. Shadaqallahul azim. Amma ba'du. Oh nggih, ingkang sebelah kiri radi mundur. Nggih. Dumateng para habaib, wabil khusus dumateng panjenenganipun Al Habib Husain Syarif Hidayatullah bin Lutfi Yahya lan ugi Al Habib Zaki bin Alwi Asy-Syighab, Al Habib Alwi Zahir Muhammad Al Habsyi, Al Habib Syauqi bil Faqih lan ugi Al Habib Luqman bin Yahya, telah sedaya para ulama, para kiai ingkang pangapunten boten kawula sebat asma karimipun setunggal boko setunggal, ananging ingkang tansah kawula cadhong donga lan barokah ilmunipun ingkang estu-estu kawula taati. Dumateng para pepunden pini sepuh aji sepuh ingkang kawula bekteni, dumateng para nayaka pangembating praja satriyaning negari, tumandu dumateng sedaya jajaran Forkopimcam ingkang hadir, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak dan Ramil utawi ingkang mewakili, lan ugi panjenenganipun Bapak Kepala Desa dalah sedaya perangkatipun lumeber babin sababin kanthi mas ingkang tansah kawula hormati. Langkung-langkung dumateng panjenenganipun Ibu Nuritun minangka hamengku kersa Nabi Sahibul Hajj acara kalenggahan dalu menika ingkang tansah kawula hormati. Langkung-langkung temanten kekalih ingkang nembe berbahagia Mbak Arni Puspitasari kalian Mas Ahmad Mualimin ingkang tansah kawula tresnani. Boten kesupen Jati Sumonegoro lalu kita Darus Syafaat ingkang tansah kawula tresnani lan kula banggaaken. Sedaya panitia ingkang dereng-dereng nyengkuyung acara walimatul arus kalenggahan dalu menika ingkang tansah kawula hormati. Dumateng Bapak Haji Sebu Hajah, calon haji calon hajah ingkang insyaallah tansah kebak ing barokah. Kadang pandaya swara utawi tukang sound system, ugi bagian seksi perngincengan alias dokumentasi ingkang tansah kawula tresnani. Para hadirin, para rawuh, para jamaah ingkang minulya rahimakumullah. Alhamdulillah kanthi nikmat izin dan ridho saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, kalenggahan dalu menika kula lan panjenengan sedaya sareng-sareng
saged angrawuhi acara pengajian umum dalam rangka tasyakuran walimatul arus, tasyakuran pernikahan dawuhipun Nimas Roro Ayu Arni Puspitasari kalian Roko Mas Bagus Ahmad Mualimin. Alhamdulillah dipun lajengaken mangke sholawatan sareng-sareng Jati Sumonegoro Fit Darus Syafaat lan ugi mangke kalian dalam para habaib sedaya bagian wonten Pono Lawen Kesesi Pekalongan. Alhamdulillah dalu menika kula lan panjenengan sedaya saged silaturahim kanthi sehat wal afiat selamat rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sholawat lan salam dening Allah mugi tetep kalimpahaken dumateng junjungan kita ingkang menduya ing jagat saha minangka panutan umat panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Lumeber dumateng kang garwa putra keluarga sahabat saha pendherekipun termasuk kula lan panjenengan sedaya ingkang rawuh dalu menika mugi-mugi kita sedaya benjang kagolongaken umat ingkang pikantuk syafaat ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, acara tasyakuran walimatul arus kalenggahan dalu menika alhamdulillah masih dalam suasana ingkang sae, suasana fitri mangken ing wulan Syawal. Nggih napa mboten? Pramila saking menika karisma ngaturaken sugeng riyadi ja'alanallahu wa iyyakum ajma'in. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim minal aidin wal faizin kullu amin wa antum bi khair. Muga-muga kula lan panjenengan sedaya menika anggenipun ibadah ing wulan suci Ramadan ditampi dening Allah Subhanahu wa taala. Dados sarana guguring dosa kula lan panjenengan sedaya dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga mudah-mudahan kita digolongkan sebagai hamba Allah yang pantas untuk mengucapkan minal aidin wal faizin. Semoga kita kembali kepada fitrah, kembali kepada kesucian. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Menawi panjenengan sok ningali karisma dateng ngene YouTube maupun media sosial yang lain utawi nderek pengajiane karisma secara langsung, menawi selama karisma ngaji wonten kelenta-kelentunipun atur kawula tingkah laku tata basa mbok menawi kirang meranani penggalih panjenengan sedaya kladuk kurang duka kirang trapsila wonten ingkang boten sopan boten santun wonten ingkang tersinggung sengaja boten karisma nyuwun agunging sih samudra banget sami sareng-sareng dilebur ning dinten Riyadin menika. Ngaten nggih Ibu, ngaten nggih sedaya nggih panggih. Niki sedaya kabaripun sehat. Alhamdulillah, syukur datang nikmatipun Allah sampai saat ini, sampai detik ini kula panjenengan sedaya tasih pinaringan nikmat sehat lan nikmat sempat. Alhamdulillah niki wonten sholawatanipun masyaallah. Monggo bareng-bareng kalian karisma rumiyin wujud mahabbah cinta dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng-sareng sami maos sholawat. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Gusti Allah lan para malaikat ki maun maos sholawat kunjuk panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa malih kula panjenengan sedaya minangka umat Kanjeng Nabi ingkang tansah dipun tresnani dening Kanjeng Nabi, monggo minangka umatipun wujud mahabbah bareng-bareng sami maos sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin tanhalu bihil uqadu wa tafariju bihil qurabu wa tuqta bihil hawaiju wa tunalu bihil raghaibu wa husnul khawatiri wa yustasbal
لله تنحل وتنفرج بالقرب وتقضى بحوائج وتنال به رغائب Berkahipun sholawat mugi-mugi acara dalu menika dados manfaat barokah khususipun lumeber temanten kekali rumah tangga langgeng ayam tentrem sakinah mawaddah warahmah rezekinipun kathah melimpah ruah manfaat lan barokah termasuk lo panjenengan para jamaah rezekine kena kanggo sangu ibadah turah-turah kena kanggo budal haji lan umrah wonten Mekah lan ziarah Madinah temanten kakali muga-muga enggal pinaringan momongan duriyahipun sholih lan sholihah amin Allahumma amin ya rabbal alamin hadirin rahimakumullah alhamdulillah dalu niki acaranipun tasyakuran walimatul arus tasyakuran pernikahan menawi ningali mantene Mas Ahmad Mualimin kalian Mbak Arni Purpitasari Puspitasari Masya Allah sing wadon ayu sing kakung guyung ganteng bola bali mesem guyu nggih napa mboten sing kakung ganteng sing putri ayu bola bali mesem guyu tamune akeh njur padha maringi sangu dasar tir padha irenge sir padha senenge sosok wadahi kendi cocok rasaning ati kae ngeten iki Mas Ahmad bahagia nggih Mas alhamdulillah nikmat napa mboten nikmat kok enak ora dalam
Oh, nemoni tamu terus ya Allah. Nganti ra sempat-sempat lebay. Mbak Arni, panggilannya Mbak Arni. Mbak Arni nikah kali Mas Ahmad bahagia napa mboten? Bahagia, nikmat napa mboten? Nikmat, mantep lho jawab nikmat. Lho nuwun sewu lho Mas Ahmad. Nikmate wong dadi manten anyar niku, nikmate wong dadi manten mboten namung nalikane ning jero kamar tok. Wis mbok pikir ning jero kamar tok wae. Pun halal syah kados ngeten niki masyaallah. Niki nikmatnya luar biasa. Makanya diarani nikah. Nikah niku nek cara ditulis gawe bahasa Arab niku tulisannya nun kaf ha. Nun nikmat kaf karomah hak niku halal. Sapa sing nikah mesti bakal itu bareng sing nikmat tur halal tur karomai gede nikah. Karomai gede, kemurahan saking ngersani Gusti Allah luar biasa. Wis nikah ijazah duwe bojo, masya Allah, salate jenengan lebih baik 40 kali. Napa niku 40 rakaat luwih apik tinimbangane salate para jombloan jomblowati. Mbak Arni, Mas Ahmad, sakniki jenengan pun sah. Nikahin janjian salat niki. Salate 40 rakaat luwih apik tinimbangane salate wong jomblo. Iki saya nek sing jomblo ya nek. Oh akeh. Niki sik padha jomblo-jomblo niki. Oh iki padha jomblo-jomblo kabeh niki. Yo, muga-muga. Muga-muga. Oh sing jomblo ngacung. Oh. Hah? Oh tukang syutinge barang ya jomblo. Oh, tukang sone ya jomblo. Oh, kok gangge wae. Katone tuwa ngono masa ya urung ping pindho. Ya Allah, ya muga-muga sing dadi jomblo-jomblo niku ndang ketemu jodhone ingkang saleh, jodoh ingkang salihah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ya kuwi mau tirakate nek pengen jodhone sing apik iki sholawat nariyah. Ping 4444. Oke. Allah. Ya Allah. Nek nikah niku masyaallah dadi nikmat. Pangapunten. Orang itu kalau sudah berumah tangga, satu hari kumpul karo bojo niku luwih apik tinimbangane salat sunah 1000 rakaat. Kumpul karo bojo sedina, guyonan, bebarengan, wah, mangan bareng, gojekan bareng. Niku luwih apik tinimbangane salat sunah 1000 rakaat. Ayo sapa wong sampeyan mbane sing tau salat sunah 1000 rakaat ngacung. Ngacung sapa sing tau salat sunah 1000 rakaat. Niku sampeyan mbane iki dereng enten sing tau nglakoni salat sunah 1000 rakaat dereng enten. Belas. Padha. Loh, nuwun sewu, jangankan kok salat sunah 1000 rakaat, tarawih sing 23 utawa 11 do niteni imam ngono kok. Lho, nggih napa mboten? Imame sapa lho Kang? Nek ngimamine cepet ya do teko. Tapi jajal imame jelalah sing gawene ngimamane ya suwi kaya mulek. Ngono iki malah mingger golek masjid liya iki. Nek gak ngono malah belas ranyang. Ya Allah, niki lho jenenge nek wis nikah niku ya Allah luar biasa nikmatnya. Pancene urip teng alam donya niku sak nikmat-nikmate wong urip nikmate nalikane dadi manten anyar. Sak seneng-senenge wong urip nang alam donya senenge nalikane dadi manten anyar. Lho nyawang mantene loro karone lho jan sawangane. Senenge temanten anyar, lungguh jejer katon bingar. Klambine anyar, srandal yo anyar, lagi jam 7 wis mlebu kamar. Mlebu kamar salin klambi lho, sedina nganti nemoni tamu ra sempat ijol klambi. Maksude ngono. Mantene seneng mlebu kamar mateni dimar rasane ati berdebar-debar oleh turu krinan nganti ngebiar mergo engko bengi mantene ngerusakne galar ndak ono saiki ndak ono enek spring bed dadi yo ngepir kan ati cepat mantene seneng guyang-guyu diperesani kabeh para tamu ditungakne tekan
sing dituju Bu Nuritun hingga pinaringan putu. Allahumma amin. Oh, seneng Bu Nuritun dalu niki nembe mantu. Mantu niku kanggene Bu Nuritun sing dieman-eman akhire metu. Saking rawuh. Habib Zaki. Saking rawuh Habib Zaki bin Alwi Asyigaf. Langsung mati. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu Nuritun dalu niki nembe mantu. Mantu kanggene Bu Nuritun niku sing dieman-eman akhire metu. Sinten niku? Nggih Mbak Arni Puspitasari niku lho. Diopeni wit cilik nganti tumekane gedhe bareng gedhe ketemu karo Mas Ahmad Mualimin. Kecantol banjur dirabi. Lah niki pangapunten, Bu Nuritun ikhlas ora ikhlas, lilo ora lilo, kedang ikhlasaken Mbak Arni Puspitasari niki nderekaken garwane. Nggih napa mboten? Ora iso, Mbak. Anak kula niku tak openi wit cilik nganti temekane gedhe arep digawa bocah lanang ndak oleh, gak sah dirabekne. Karena ridhonya istri itu terletak kepada suaminya. Bahkan pangapunten zamanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada seorang perempuan yang ditinggal perang oleh suaminya. Suaminya niki saderenge budal perang niku pun meling dateng ngene sing wadon, Dik. Nalikane aku budal perang aja pisan-pisan metu saka omah sebab aku ora bisa njaga sliramu ya sayangku. Mula welingku aja pisan-pisan metu saka omah nek ora ana izinku sendika dawuh Kang Mas. Lho, iki sepadan. Ternyata salah satu orang tuanya niki gerah. Tonggone ngabari salah satu dari orang tuamu sedang sakit keras. Apakah engkau tidak ingin menjenguk orang tuamu? Lho bocah wadon niki jawab, "Krentek ati kula pengin nyingok tiyang sepuh kula taran niku tiyang sepuh kula aku jenenge anak. Tapi nggih nyuwun pangapunten kula dereng pikantuk izin saking bojo kula. Bojo kula budal perang, saderenge budal sampun meling kula ora oleh metu saka omah. Kula dereng pikantuk izin. Ngantos tumekane tiyang sepahipun sedo. Ini anak dereng sempat ningali kondisi tiang sepahipun. Begitu suaminya datang ke rumah disambut dengan gembira tapi juga tangisan oleh istri tercinta. Mas, alhamdulillah jenengan pun mangsul, Mas. Sing lanang jawab, iya Dek, alhamdulillah aku mulai selamat ya sayangku. Wis gak perlu nangis neh, aku ngerti sliramu kangen diriku. Aku pun demikian. Sing wedok yang jawab, Mas, kula niki diomong kangen yo kangen ning nangis kula mboten krana kangen dhateng jenengan tok. Lah banjur ana apa to, Dik? Tiyang sepah kula sedo, Mas. Loh, awakmu kok nangis, Dik? Saiki kok lagi nangis. Lah pripun lho, Mas? Tiyang sepah kula sedo. Kula dereng sempat ningali tiyang sepah kula. Lah nyang apa awakmu ra budal rono ngingok wong tuamu, Dik? Kranten kula dereng pikantuk izin saking panjenengan, Mas. Sing lanang ya rumangsa salah. Bingung niki dos pundi ya Allah. Kula dadi anak lak duraka dhateng ngene tiyang sepuh kula. Akhiripun suami istri niki sowan dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menceritakan kondisi sebenarnya, napa jawabanipun Kanjeng Nabi? Ketaatan seorang istri kepada suaminya menjadi penggugur dosa bagi orang tuanya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mula kewajiban seorang istri selama suami orang ngongkon nglakoni maksiat, orang ngongkon metu saka syariating agama, kewajiban istri adalah taat kepada suami. Makanya niki tiyang sepahipun mengikhlaskan Mbak Arni Puspitasari dinikah kali Mas Ahmad Mualimin, berarti kudu ngiklasaken Mbak Arni nderekaken garwane. Niki mantu kanggene Bu Nuritun sing diman-man metu. Tapi mantu kanggene Mbak Arni untuk teman turu yo iki. Yo ketemu Mas Ahmad niki jan bungae ndak umum wis ora bar leh mesem wit mau. Senenge dadi manten iki kados ngeten iki. Nek nuwun sewu, sak seneng-senenge wong dadi manten niku ana syarat. Napa syarate wong dadi manten? Syarate dadi manten niku ana 5. Siji padha.
loro beda, telu ridho, papat agama, lima mahargya. Niki syaratnya dadi manten. Siji padha, anggone nikah niku kudu padha menungsane. Niki katone guyon ning asline tenanan. Nikah niku kudu padha menungsane. Nek menungso lumrahe entuk menungso, nek kewan lumrahe entuk kewan. Nggih napa mboten? Lho nggih. Niki ketoke guyon ning tenanan. Wong nyatane nggih enten niku sing rabi karo kula. Ngapunten ning India niku ana wong wedok dirabekno karo kula. Sebabe dateng negara mriku kula niku dianggep dewa. Nggih mboten? Wong lanang rabi karo sapi, ana wong sapi dianggepe dewa. Tapi sing jenenge nikah niku lumrahe kudu padha menungsane. Menungsa kudu entuk menungsa, urip ya entuk urip. Siji padha. Loro beda, anggone nikah niku kudu beda jenise. Lanang entuk wadon. Ora iso lanang entuk lanang, wadon entuk wadon. Ndak iso gawe anak. Duh, karena salah satu tujuan pernikahan adalah agar ada yang namanya keturunan. Dihiasi alam manusiawi dengan cinta sebagai rahmatnya, agar dapat hidup berkasih sayang laki-laki dan perempuan, agar dapat mengembangkan keturunan demi penerus perjuangan nikah. Lu ngapunten, kudune ana sing terusnya perjuangan. Itu adanya keturunan. Keturunan bisa didapatkan kuwi lanang karo wadon. Wong lanang karo wadon wae gawe bendina nuwun sewu. Paribasane jungkir malih ping 10 nek cara Gusti Allah dereng ngersani gadah keturunan nggih mboten saged kok. Nggih napa mboten? Apa men nek wadon entuk wadon, lanang entuk lanang jak dadi. Ya panggah dosa apa pengen balik zamane Nabi Lut nggih napa mboten? Nggih. Sugeng rawuh Habib Alwi nggih. Nggih. Lan niki jan koplok nawi kepanggih kalian para habaib menika masyaallah. Durahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jan gawe tentreming ati nggih napa mboten? Nggih. Ya Allah, ya Allah. Wis duwe bojo nyong. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bangsul malih. Dadi nuwun sewu, namanya nikah salah satu tujuannya ini agar ada yang namanya keturunan. Ning keturunan niku hae Allah Subhanahu wa taala. Nggih napa mboten? Arep gawe bendina loro karone sehat kabeh, ora ana penyakit lan sak piturute. Tapi nek Allah dereng ngersakaken diparingi keturunan, nggih boten saged. Mula nuwun sewu. Orang itu hidup dengan ujiannya masing-masing. Terkadang menikah sekian tahun niku dereng diparingi keturunan. Niku kakung putri sabar oleh ngenteni ya pangga ikhlas ridho datang sedaya kersane Gusti Allah. Ning kadang-kadang lambene wong kiwa tengene niku sing gawe nyelekiting ati. Nggih napa mboten? Tapi nuwun sewu, sing nikah lama dereng diparingi keturunan dipaido karo wong ora sajine ati. Ngapunten, sing gawene paido biar mempertanggungjawabkan perbuatannya sendiri. Nggih napa mboten? Sebabnya napa omong sak omong pola sak pola niku kabeh besok tanggung jawab dateng ngersane Gusti. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulut terkunci, tangan berbicara, kaki yang menjadi saksi setiap perbuatan yang kita lakukan. Mula aja sembrono yen ora kepengin loko nang donya niku napa sing ora dipaidu? Kabeh dipaidu. Dadi bocah wadon ora rabi-rabi, ngono ya ana wae sing maidu. Cah wedok ora rabi-rabi, kakean milih ya ngono kuwi. Delok entitan ana ora dadi perawan tuwek, lu malah nyedakno. Enten apa mboten ngoten niku? Bareng wis rabi ketemu jodhone gak meteng-meteng ngono ya dipaidu.
Wis rabi ra meteng-meteng iki jane sing lanang iso apa ora? Ora yo ketoke sing wedok malah sing penyakiten lho, malah ngoten niku. Engko begitu wis lair anak pertama rada gedhe sithik. Wis dipoyo indang tambah neh. Ben mundak rame aja sitok trok. Ngongkon rok melu ngopeni ngragati ora. Nek enten maling kok bareng anake akeh, 3, 4 kok meteng neh. Ngono ki ra wurung ya panggah ana sing ngelokno kok wedok kok metengan brudule kaya kucing lho ngoten. Nggih napa mboten? Nek omongan paido sing ora apik ngoten niku lebokno kuping teng ngentokno kuping. Ora usah direken, rasa dilebokno ati. Tetep sumen dia dateng ngersane Gusti. Wala taqnatu min rahillah, ojo putus asa saking rahmate Gusti Allah. Ibu Sarah menikah puluhan tahun kalian Nabi Ibrahim alaihissalam, belum diberikan keturunan, bahkan sampai mengikhlaskan suaminya untuk menikah kembali kalian Ibu Hajar, sampai pada akhirnya janjane Ibu Sarah sampun menopause, tapi kali Gusti Allah tasih dipun paringi keturunan. Allah ngersakaken kun fayakun, jadilah mula terjadi. Nek Allah ngersakne semudah membalikkan telapak tangan. Nggih napa mboten? Nek menungso wajib ikhtiar. Sijine ndene wau kudu beda lanang karo wadon supaya duwe keturunan. Lho wong urip niku ngapunten diarani sugih nalikane duwe 4 perkara. Napa niku 4 perkara? Siji duwe iman, 2 duwe bondo, 3 duwe bojo, 4 duweni anak. Ki sugih. Wis iman ra duwe, Islam tok tapi KTP, ibadah yang ndak tahu, krungu adzan kuping esok budhek iki. Tanggane barang butuh daharan kamangka dheke keluyan rezeki ya panggah gak gelem nulungi. Enten apa mboten ngoten niku? Iman ndak duwe, bondo yo ndak duwe, jan melarat ketambahan medhite ndak uwum. Jelalah jomblo yo ora gelem rabi. Rabi ora apa meneh kok duweni anak, ndak duwe kabeh. Niki melarat komplit yo ngono kuwi. Dadi diarani sugih niku nalikane napa? Siji duweni iman, 2 duwe bondo, 3 duwe bojo, 4 duweni anak. Siji duweni iman. Iman iku kan pondasi atau kekuatan. Nggih napa mboten? Yang namanya bangunan itu tanpa pondasi, tanpa kekuatan gampang rubuh. Menungso arep nang alam donya godane pirang. Apalagi dunia ini adalah tempatnya ujian. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menciptakan kehidupan dan kematian untuk menguji iman kalian. Siapa di antara kalian yang paling baik amal perbuatannya? Seneng niku yo minangka ujian, kekayaan, kenikmatan, kekuasaan, jabatan niku ngaten nggih minangka ujian. Godho donya niki pangapunten. Khufatil jannatu bimakari wa khufatin naru bisyahwati. Swarga panggonane barang sing ora disenengi, neraka panggonane syahwat barang mungkar lan maksiat. Swarga panggonane barang sing ora disenengi, salat kadang-kadang abote ya ndak umum. Mongko ngakune agamane Islam, salate mangkat gak gelem. Enten apa mboten? Enten apa mboten? Subuh kesiangan, zuhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya ketiduran. Melek moto bukannya langsung sholat tapi geraya-gerayang golei HP, ketemu HP update status. Ya Allah mudahkanlah segala urusan. Sawuri karo malaikat, manusia nggak tahu diri ngono. Ya Allah, ya Allah, astagfirullahaladzim. Lu kados ngoten niku menungso godane donya rena-rena, zakat, sedekah, jane sugih ning medhit. Enten apa mboten? Kamu kok bondo donya niku namung titipan, sawah ombo mati ora digawa, omah gedhong mati ora digendong, bojo ayu bejane sing nemu. Tinggal bagaimana kita memanfaatkan nalikane urip dateng ngene ngalam donya.
Swarga panggonane barang sing ora disenengi, neraka panggonaning syahwat barang mungkar lan maksiat. Cepet rasa dikongkon wae mangkat dhewe. Swarga tansah mengolawake dicawesake kanggo sapa wae sing kuat imane lan becik amale rikono urip ana donyane ya Imam Arus biasa nabi tiket swarga regane murah nanging aneh akeh sing wegah tumindak becik angel lakone akeh godane lan rintangane sing kuat imane selamat uripe irfan ya Imam Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin rahimakumullah. Dadi niku iman niku penting, pondasi utawi kekuatan. Ajining agama niku yen ana imane. Karisma wangsul matur, sing jenenge ndadekno larang niku mboten namung adahe, tapi isine. Niki botol umpamane kok kosong, ora ana isine babar blas. Didol 5.000 kira-kira enten sing numbas napa mboten? Mboten payu, Mbak, ana sing nuku tapi kilonan. Rosokan, regane murah. Nggih napa mboten? Tapi beda nalikane botol niki resik, diiseni karo banyu sing resik terjarine menyehatkan. Templeki karo label makcret larutan penyegar. Mengobati sariawan, tenggorokan kering, dipecah-pecah dan susah buang air besar. Dol 10.000 payu ana sing nuku. Melaris pabrik yo gede. Nggih mboten? Botol kosong diiseni kalian napa niku madu, diiseni karo parfum, diiseni karo jus buah. Ya ana regane larang. Tapi nuwun sewu nek botol kosong diiseni banyu selokan. Kira-kira jenengan ken numbas purun napa mboten? Jangankan kok nuku Mbak, dine ana ya wegah
suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Allah ora nyawang ayu ning gantenge rupa sugih bondo dhuwuring pangkat derajat sing bisa wangkali Gusti Allah ati ingkang sae lan nglampahi amal kesaenan. Dadi iman niku penting, aji ning sirah. Nah aji ning sirah niki yen ana ngilmune. Mula al ilmu nur, ilmu itu adalah cahaya. Kabeh niku ora ana lho sing ora gawe ilmu, kabeh niku gawe ilmu. Wong nabuh kados ngeten niki lho omong trimo nutruk tok. Nek mun trimo nutruk ya kabeh ya iso, pinter cah cilik jos. Tapi sing gawe irama ada ketukan, menyelaraskan antara tabuhan siji karo tabuhan liyane. Niki eneng ilmune, butuh belajar, ora kabeh iso. Nggih napa mboten? Lah nggih. Dadi tani yo ngono. Nandur kuwi ngono supaya tumbuh subur carane ya dos pundi? Kabeh yo ana ilmune. Yo dipupui, yo disemproti, nandur pari omong ditanem to ra dipupui, ra dileni banyu garing diumbarae kon panen kondi. Boten saged. Kabeh kuwi ngono gawe ilmu. Aji ning sirah yen ana ilmune. Aji ning bathuk niki yen ana bekas sujude. Ngakune agama Islam aja nganti ora salat. As-sholatu imaduddin, as-sholatu miftahu kulli khair. Salat adalah tiang agama dan sebagai kunci segala kebaikan. Tonggo kula STMJ, Mbak. Salat terus maksiate jalan. Enten apa mboten? Oh, ngaten niku nggih enten nggih. Salat terus maksiat jalan kathah nggih. Lah ngoten niku salate dos pundi lho, Mbak? Lah karepe piye to? Salate sah napa mboten? Ya delok-delok. Nah tukang mendem nek salate karo mendem yo ora sah. Lho jangankan kok salat karo mendem karo main, karo ngerokok ra sah kok. Mosok salat kate ning ngerokok. Allahu Akbar. Ini ra sah. Hah? Iya. Sik, salat gawe yo gak oleh yo rasa isa sadurunge salat celononan dhisik. Lah nek salat karo celononan yo ndak sah. Mosok salat kok ngudhek kae ngono. Allahu Akbar. Allahu Akbar bingung arek nggae celana. Yo ndak sah. Tapi nuwun sewu, Mbak, tukang mendem tukang main kok salat. Yo niku yo ndak masalah wong nglakoni kewajiban kok perintahe Gusti Allah. Lah tapi kan salate niku lho Mbak, tukang main tukang mendem kok dadak salat barang iki salate apa ditampa ora urusane Gusti Allah. Bukan urusan kita. Lah kan ndak oleh ganjaran kan ya rugi Mbak, wujude ganjaran padha ndak roe lho. Salat ditampa ora urusane Gusti Allah. Gelem salat niku alhamdulillah. Raketang 5 menit ninggalne maksiat lho, Masya Allah. Yang namanya hidayah Gusti Allah, Allah ngersakaken semuanya bisa mendapatkan, terserah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kanjeng Nabi punya sahabat namanya Nuaiman bin Amr. Nuaiman bin Amr niku yo ahli salat tapi ahli mendem pengumuman. Ahli mendem tapi dijamin swarga karo Gusti Allah. Kamu kan Nuaiman niku ahli mendem lho lah kok iso? Karena Nuaiman punya mahabbah yang luar biasa datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuaiman ini menjadi garda terdepan, selalu membela Kanjeng Nabi dalam setiap peperangan. Nuaiman tidak akan pernah membuat dan membikin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam susah lan sedih. Mula Nuaiman niku terus membuat pengen Kanjeng Nabi niku bergembira, gawe lucon. Hanya Nuaiman seorang yang bisa membuat Kanjeng Nabi tertawa lebar hingga terlihat gigi gerahamnya. Niku ahli mendem tapi dijamin swarga. Iso ya Mbak, iso dekengan pusat toh. Berarti nek ngono wong salat karo ahli mendem rita yo ndak apa-apa ya. Halo, kita bukan Nuaiman guys. Mu'alim. Kita nggak hidup di zamannya Kanjeng Nabi. Akhir kehidupan kita ini nggak ada yang tahu. Iya nek awake dhewe niki karo Gusti Allah diparingi kesempatan waktu sempat tobat tertobat ditampa karo Gusti
Allah lah nek jelalah pas ngeplek ning kertu utawa pas wayahe nyekek apa kuwi whisky brandy ciu tapi miring vodka ngono ya apa mati apa yang akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala loh yang mampir ngombe tok ya ndak apa-apa. Kuwi kadang-kadang ya gregetne ngono kuwi. Oh zaman saya kadang-kadang dikandani ono mau mlebu kuping tengen metu kuping kiwa, dielekno malah maido, Kang. Wis tuwek, ndang tobat ya Kang ya. Olehmu mendemi ndang dilareni. Lho, lah aku ki malah manut dawuh kiai kok. Lah piye to? Lah dawuh kiai wong uripe jare mampir ngombe, makane aku ya omben. Iki delok-delok sing diombe to ya. Sing halal sing diridani kalian Gusti Allah. Kadang-kadang yang gregetne ya mumpung urung mati Kang, mumpung sing urip tobat. Lah nek wak saiki lho gak gelem ngibadat, mung maksiat tok nganti mati gak sempat tobat, mlebu kubur disiksa karo malaikat. Awake dhewe bali urip wis ndak iso maneh, keton manggone nang ngarep ya Kang, ora ana ning nguri, mumpung urung mati ya Kang. Aku ki wedi nek entuk siksa. Lha ngono ya nyauri kaya ruruan ning jero kubur nek siksa apa tau mati ya ngono. Angel lho, angel. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Aji ning sirah yen ana ngilmune, aji ning bathuk yen ana bekas sujude. Mula jangan tininggalake salat iku penting. Yang namanya berhubungan dengan manusia baik, tapi salatnya gak tahu dilakoni. Padha karo ngiseni banyu ning ngone bokor sing bocor, rugi dong. Rugi, ora ana sing ditampung. Mula salate monggo sami dipun lampahi. Aji ning raga niki yen ana, aji ning raga yen ana nyawane, ana busanane rene nyawane nggo apa? Aji ning raga yen ana nyawane. Halah ana busanane rene nyawane gak kanggo guys. Lah kono bojone ayu, leh muni jare hidup semati seiya sekata. Kaya mantene lho, manten anyar nek muni kaya yak-yak. Mbak Arni lho manten anyar, abang-abang semut Mas Ahmad pecah gesang di Arni badhe tumut. Terus Mas Ahmad jawab, "Apa ya lo di Arni omah gendeng disaponi abot enteng ayo dilakoni." Sabaya lara sabaya pati sabaya mulya bareng mukti bato-bato-bat kaya yak-yak. Aku yo tahu anakku papat kok piye lho maksudnya. Lah yo nek muni ngono kae. Pengen kumong kowe. Wong oma ora gampang demi kowe ku berjuang. Wis ngono kuwi isine pokoke. Ngono kuwi yang namanya rumah tangga. Aji ning raga yen ana nyawane, aji ning kantong yen ana duwite cepet. Aji ning garasi yen ana mobile, ana garasi rene mobile. Enake wedhus loro. Nek memeti pisan. Lanang wedok sing wedok kayak nyauri wek sapa nyauri persis wedhus ngono kok. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi sing dadekno larang niku isine. Mula jenenge ngakune agamane Islam niku sugih, siji kudu ana iman, loro kudu duweni bondo. Bondo niku titipane Gusti Allah. Bondo niku jumlahnya tidak harus banyak, tapi tinggal bagaimana kita memanfaatkan kanggo urip lan kanggo sanggone ibadah. Golek kanthi cara sing bener lan bener sing diridani dening Gusti Allah, insyaallah ndadekake berkah. Allahumma kata tapi hasil leh golek saka barang sing ora genah. Orang dadekne bunga tapi malah dadekake masalah, malah nuwuhaken
musibah. Man kana yuridu harthal akhirati nazid lahu fi harthi wa man kana yuridu harthad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Barang siapa mengharapkan keuntungan di akhirat, maka dia akan mendapatkan keuntungan itu. Tapi barang siapa mengharapkan keuntungan hanya di dunia, maka dia mendapatkannya cukup di dunia saja. Di akhirat tidak mendapatkan apa? Ndak ento apa-apa. Maka ketika kita mendapatkan kenikmatan, orang cerdas bukan orang yang bisa menciptakan teknologi canggih. Orang cerdas bukan orang yang bisa menciptakan pesawat terbang, tapi orang cerdas adalah orang yang memanfaatkan nikmat Allah yang sekarang sebagai sarana untuk menggapai kenikmatan di masa yang akan datang. Kanggo gayuh swargane Gusti Allah, termasuk diparingi bondo. Ojo nganti lali seneng sedekah amal jari mana konsumalumin sedekatin bayasan. Tidak akan berkurang harta yang dimanfaatkan untuk bersedekah, melainkan bertambah dan bertambah. Sugih nalikane duweni bondo. Nomor loro. Sing nomor telu, sugih nalikane duwe bojo. Ayu sugih kaya apa wae, sik jomblo kamu kok umure cukup. Tiwas dadi pitakonane wong, rabimu kapan? Nganti kesele nyauri, kamu kok jodoh iki sing ndadekno sing nyepane ya Gusti Allah. Tapi ono kuwi mau ketemu nang mesti takoni rabimu kapan. Tapi jenenge wong niku nek wis bebojoan sugih lho. Kebak ganjarane, lagi sawang-sawangan ngono iki ganjaran kok. Mbak Arni nyawang Mas Ahmad, Mas Ahmad nyawang Mbak Arni penuh cinta, niku wis ganjaran. Candak tangane gandengan maklek dosa merotoli saka cerai driji. Gandengan merotoli dosa. Bu, Ibu, jenengan ngantasane iki nggih sik gandengan kali garwane. Oh malah digeret piye. Kasap. Yuk. Gandengan iki merotoli dosa. Aja anyar tok, yo sak terusé iso gandengan. Ganjaran niku. Jangankan kok niku, Bu. Mbak Arni cium tangannya Mas Ahmad. Ganjarannya padha karo ngambung Hajar Aswad. Bu, jenengan tindak mriki dewa pamit garwane napa mboten? Pamit nggih. Nggih cium tangan. Rugi dong. Cium tangan gitu loh. Nuwun sewu, mencium tangan suami ganjarannya padha karo ngambung Hajar Aswad. Apa meneh nek garwane jenengan kulite ireng, aswate nemen. Wong haji, wong umroh tengene Mekah akan mencium Hajar Aswad itu susahnya luar biasa karena bersaing dengan jutaan umat Islam seluruh dunia. Ada Hajar Aswad di sebelah kita, jangan dianggurin, senggol dong. Ya Mbak Arni ya, nengdi cium tangan. Nek wis cium tangan Mas Ahmad, genti Mbak Arni cium keningnya. Bablas. Yo nek kuwi terserah Anda. Cium keningnya, turun rahmat Allah dalam kehidupan rumah tangga. Wah. Sugih. Kebak ganjaran. Lho nek wis rabi ngeten nek pun nikah ngeten niku nuwun sewu, lagi demek lengen tok lho sruk ping pisan ganjarane 40, Mas. 40. Tangan tok. Iya. Jomblo Meria. Lho gondelan tangan ora apa-apa wis sah kok. Aja diculne pokoke. Lho gayane nek sik anyar ya ngene iki, heeh. Caca mlebu kamar monggo Mas sedekah. Ora apa-apa munjune nek. Lho demek lengen-lengen Mas sruk pisan 40. Urung nek sruk-sruk kari ngepingne. Urung nek ngambung pipi, sengok pisan 80. Urung nek sengok-sengok kari ngepingne.
Apa nek si anyar ngene iki. Kaya cah cilik lho entuk dolanan anyar iki kuwi. Kayak senengane kolaborasi ya, usruk-usruk sengok-sengok, usruk-usruk sengok-sengok. Malaikat nganti bingung lek nyatet. Sake akeh ganjaran. Nikmate wis nikahi kados ngoten niku. Tapi ya nuwun sewu Mas Ahmad, ya nikmat, tapi yang gawe tata cara sing apik. Jok grusak-grusu mundak ke seluruh. Nggih lho nuwun sewu lho pangapunten. Dadi ya iki dinane apa to iki? Oh, malam minggu nggih. Nek iso presik. Nek iso malam minggu ki presik. Nek malam Selasa lah. Hah? Ora ngono. Nek malam minggu niku nek nang ngene Kitafatul Izar ki ora karisma sing ngomong lho nuwun sewu nggih. Nek nang ngene Kitafatul Izar kuwi ngono nek gawene malam minggu gek jelalah Gusti Allah ngersakne kok gadah keturunan. Kuwi besok anake senengane dadi maling pengumuman. Dadi ketoke sing para maling-maling niku, para koruptor-koruptor sing senengane maling duwite rakyat, ki ketoke dhisik gawene ben malam minggu ketoke. Lho, sing apik niku napa? Sing apik ki malam Jumat. Lho, oga, sing apik ki malam Jumat. Tapi umpamane malam Selasa, malam Rebo, malam Kamis, malam Jumat kuwi mening kabeh. Ajos. Pemene nek kok kesuwen piye to? Ya malam Selasa. Oh iya selak ya. Selak pengen Mbak kon ngenteni malam Selasa. Malam Selasa, malam Rebo, malam Kamis, malam Jumat, gaspol, jos. Apa meneh nek malam Jumat, insyaallah nek Allah ridha paring keturunan putrane besok hafid-hafidhah. Allahumma. Tapi kabeh dina niku insyaallah sae. Sementing ana carane, aja nganti lali wudu dhisik, salat sunah 2 rakaat, mantun salat sunah 2 rakaat terus wiridan. Kok assalamualaikum. Wiridan dhisik. Ya Mas yo. Sik to kowe nek pengen keturunan sing mening ya kudu tirakate ya mening. Dadi yo wudu, salat sunah, mari bareng ngono wiridan, istighfar ping 100. Tasbih ya ping 100, sholawat ping 100. Bar kuwi ngono maca surat Yasin minimal ping 3. Menengo sik menengo. Waqiahe ping 7. Ayat kursi iso ya ping 11 lah. Oh selak isu. Drak sida mbah malah keturun. Ya wis paling garak ndonga. Allahumma janibna syaitana wa janibis syaitana ma razaqtana. Apal ketoke. Wah, wis persiapan iki rek. Rapa yang buka Google kesuwen Mbak dadak buka Google. Ya wis a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kedawan Mbak. Bismillah ya Allah. Ya Allah. Paling gak tetep dedonga nyuwun dateng kersane Gusti yen kepengin duriyah keturunan ingkang sholih lan liha. Wong tua niku yang kepengen putrane solih-solihan niku kudu gelem tirakat. Mulai dari kehamilan niku wong tuane ya kudu gelem tirakat. Jawa niku biasanya ra enten tradisi. Nggih napa mboten? Tradisine wong Jawa niku nggih termasuk tinggalane para wali-wali Allah. Pangapunten. 40 hari kehamilan niku menjadi segumpal darah. 80 hari menjadi segumpal daging. 120 hari niku menjadi janin. Sadurunge roh ditiupkan, nasibnya ditentokno kalih Gusti Allah. Wong Jawa biasane enten tradisi telonan. Niki nek Madiun, nek mriki wonten. Oh papatan nggih. Napa? Kapati. Niku nggih damel buceng. Damel buceng. Diparingi lawuh ndrok napa? Ndrok kulupan, jangan kluweh napa ngoten niku. Nggih, oh jan mening kuwi. Niku tradisi saking para wali-wali Allah. Niku ngemu surasa ingkang sae. Yang apa kudu gawe buceng-buceng niku maksudnya nyebut sing kenceng la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yang apa dadak dilawin dok niku saka tembung dok niku selehno. Apa sing diselehno? Kulupan niku saka tembung kolbun niku ati diselehni datang sedaya kersane Gusti. Kersanipun Gusti Allah. Diparingi jangan keluweh karepe bocah ki besok lahir rezekine ben luweh karepe wong tuwa iki kados ngoten niku.
Biasanya gawe jenang abang, jenengan putih, napa jenang putih, jenengan abang, jenang abang. Mriki nggih ndamel. Oh mboten nggih. Bubur abang putih. Oh mriki nggih ndamel nggih. Nggih mriki mastani bubur menawi Madiun mastani jenang. Nah, niku wi gambarane slamete getih bapak, slamete getih ibu. Abang iki getih ibu, putih iki getih bapak. Jadi getih ibu ketetesan spermane bapak dadi bocah slamet. Ah, iki karepe ngono kuwi. Nek wong Jawa ya cetha. Kehamilan 7 bulan biasane enten napa? Tingkepan. Nah, tingkepan. Tingkep, hati-hati le ngekep. Wis gedhi kok. Nek grusa-grusa apa penyet-penyet masane. Lah, sebabnya ngapa kok ana tingkepan? Ternyata janin itu ketika usia kehamilan masuk 7 bulan niki rupa gambar. Makanya yang kepingin putrane calone gandreng utawa ayu. Lah niku mulai maos ngaji surat Maryam, surat Yusuf, maca Waqiah. Sing kakung nggih ngaten mengke Mbak Arni nalikane ngandhut perute dilus-lus. Kalih dipun waos surat Al-Insyirah. Alam nasrah laka sodorok wawadok na angka wizrok nganti toko karo diusep karo kasih sayang guyumu rapi nak iki bablas mbak lahir cenger brokohan mergo entuk barokah. Lah tiyang Jawi biasane tradisine enten tirakat putrane ben salih lan salihah ben dadi bocah sing sae niku laire dinane apa wetone apa wong tua padha gelem poso. Pancene kedangaten tapi ndak kuat poso Mbak duwe mah. Duwe mah rasa poso. Sedekah gantine. Lho tapi duwite ra gablek kok kon sedekah Mbak. Nirakati anak poso ndak kuat rasa poso. Sedekah ndak iso ora usah sedekah. Lah tirakati wong tua sing paling sae kanggo nirakati anak niku napa? Dadi wong tua sing atine resik. Jauhkan dari sifat iri, dengki, serai, sombong, takabur, riak, ojo cetil, medit, bakhil, bedidil. Atine resik, anak niru apa sing dadi pola tingkah tiyang sepah. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Nah kula gawene sing ati keturunan anak ingkang sholih lan sholihah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Wong urip diarani sugih siji duwe iman, loro duweni bondo, telu duwe bojo, papat duweni anak. Gak duwe bojo ki ya sedih. Tapi ya sedih malih duwe bojo tapi ndak duweni anak. Muga-muga ingkang dereng gadah keturunan ingkang dipun paringi momongan ingkang sholih lan sholihah kalian Gusti Allah. Amin Allahumma. Tapi ana sing luwih sedih meneh, duweni anak tapi nek ana mbokne hawi susah. Tapi nyatane zaman saiki yo akeh. Nggih napa mboten? Jalur lang. Ya wis saka nafsu ora iso ngempet. Banyak sudah tunas-tunas muda berguguran sebelum berkembang, korban dari nafsu birahi durjana yang mengatasnamakan cinta. Janganlah kau menodai citra cinta yang memang suci dan mulia. Sawer. Loro beda, nikah kudu beda jenis. Telu nggih menika ridho. Anggone nikah kudu pikantuk ridane tiyang sepah. Baik orang tua mempelai laki-laki maupun orang tua mempelai wanita. Ingat, kehidupan rumah tangga tidak akan bahagia tanpa ada restu dari orang tua. Saklawasi kudu pikantuk ridane tiyang sepah. Kalau yakin sing rawuh dalu niki belum tentu semua orang tua, tapi saya yakin yang hadir malam hari ini semuanya adalah anak dari orang tuanya. Mulai yen kepingin uripe bunga, segala urusan dipermudah kali Gusti Allah, monggo dadi anak sing gelem mulyakne tiyang sepah. Mas Ahmad kalian Mbak Arni, selamanya yang namanya wong rumah tangga berkeluarga, anak karo wong tuwa, mantu karo maratuwa, duweni problem, duweni masalah, itu wajar. Nggih napa mboten? Tapi kewajiban anak tetap berbuat baik kepada orang tua. Jenengan sakniki dadi anak suatu ketika panjenengan bakal dadi tiyang sepah. Sakniki gelem mulyakne wong tua, insyaallah gentim besok jenengan dimulyakne kalian kemputra. Amin Allahumma. In ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Jika kamu berbuat baik, kebaikan untuk dirimu sendiri. Jika kamu berbuat jahat, kamu sendiri yang akan merasakan akibatnya.
Papat agama anggone nikah sah menurut aturan agama. 5 mahargya tegese resepsi kados dalu niki mengumumkan kepada orang banyak bahwasanya Mas Ahmad kalian Mbak Arni sah menjadi sepasang suami istri agar tidak timbul fitnah. Sebab wong rumah tangga niku abot sanggane, gede cobane, mula dibentengi kanthi iman. IMAN, ikhlas, maghfirah, akhlakul karimah, niku nerimah. Ikhlas anggone nikah diniati kanthi ati ikhlas. Golek ridane Gusti Allah. Wa angkaha lillahi ta'ala faqad istamala imanuhu. Sapa nikah karena Gusti Allah bakal dadi sempurna imane. Allahumma rabi aja karena bondo, rupa, pangkat, derajat ora jaminan pulau ayu nek kemayu ning welana gawe nyelatu kurang belanja pecuca-pecuca iso ning macak karo turu akhire selama stres awake kuru. Alhamdulillah. Sing lanang stres kuru alhamdulillah. Pulau ganteng nek nyeleneng budal sore mulai peteng alu wong rada elek kulite ireng ning agamane kenceng imane manteng. Dadi duwe bojo ayu tapi bagus niku abot sanggane gede tanggung jawabe. Tapi ayu wong ganteng kok kaya apa rupa akan luntur dengan yang namanya usia. Tapi ganteng lan ayune akhlak insyaallah tidak akan lekang oleh waktu. Siji aja rabi krana rupa, loro rabi krana bondo titipane Gusti Allah. Manfaatkan sarana bondo kanthi sae kanggo ibadah. Dunia untuk hidup bukan hidup untuk dunia. Pangkat zaman saniki kathah akeh wong kanggonan pangkat derajat, tapi justru dilaknat sebabnya dadi pengkhianat senengane mangan duwite rakyat. Nalikane mangku dadi pejabat sing amanat insyaallah terhormat donya akhirat. Allahumma papat nikah karena iman takwa insyaallah rumah tangga bahagia, tapi tidak lepas tetap diparingi ujian. Nikah kanthi ati sing ikhlas. Wong Jawa mastani amung ati pawitane gegarane wong akrami tuturpa amung ati pawitane ati luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel seneni netizen aku. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Ikhlas, magfirah niku saling memaafkan. Rumah tangga mesti ana bengkreke, tapi nek siji dadi geni, siji kudu iso dadi banyu. Aja loro karone dadi geni kabeh mundak kobong. Ajur. Melek merawe. Ibaratnya gelas nek kena bentik nanging aja nganti pecah. Rumah tangga niku Mas Ahmad Mbak Arni kaya kembang mawar kembang kenanga. Kembang mawar niku maneka warna coba, kenanga kelingono kenangan nalikane jaman semono. Omah-omah niku kaya dene warna Pak Prau nuwun sewu. Nek manten anyar ibaratnya perahu nang pinggiring segara. Gelombangnya masih tenang, aduh enaknya asiknya kena hembusan angin basah yang sepoi-sepoi. Mengasuh kasih bercembur rayu wis pokoke donya saisine wae wong loro liyane ngontrak. Anyar niku. Jajal manten kawak ibaratnya perahu sudah di tengah-tengah lautan. Perahunya diombang-ambing oleh gelombang dihembus oleh angin prahara. Begitulah keadaannya. Kalau nahkoda pengemudinya tidak cekatan dan terengginas, pasti perahu layar tadi akan hancur dan tenggelam. Rumah tangga kadang-kadang perbedaan pendapat, tapi ojo rebutan bener, gelem rebutan salah.
ngelingo nampi yen ketok apa saiki mu ketok apa lho manten anyar kaya ngene iki. Kadang pangapunten lae dhewe iki lali nalikane manten anyare kaya ya mlaku gandengan. Kesel yo dipijeti. Kesandung tulungi. Sakit enggak sayang? Ngono nek watu kesandung watu sing disalane watune jene watu nang tengah-tengah ratan jene sendele sapa? Ya Allah, kesandung jegluk iki ditulungi. Ngentut endelik kok piye. Sing anyar ngono kuwi, tapi kok nek keterucut makrit ngono maaf. Sing lanang alhamdulillah. Ngapunten lho Mas, ndak enak kasturi sayangku. Anyar kuwi arep mlebu mobil lawange dibukane munggah mobil bokong disangga. Anyar jajal manten kawak ya Allah wis dasteran amoh kelekane wis keleke suwek pinggiran dredet kabeh nek ra ngono saking sumuke kadang-kadang menghanrokan karo kotangan tok gek ngono cepot mung dicemiteni gonjeng pisan ya Allah wis ambune PPO guri kerokan lagi cedeki bojo dek wong lanang kan betah kondi kaya ngono kuwi mlebu mobil kesuwen kok dijengkakne kesandung jegluk lah ditulungi malah dilokne tuwek yak-yakan bareng ngentut manten anyare muni kasturi sayangku ya Allah bareng manten kawak dadut-dadut ki mari mangan batrang apa ta ya ketok ya ngono kenongo kelingono kenangan nalikane jaman semono Mbak Arni ladeni sing kakung kanthi sae ingat di luar banyak perempuan yang siap melayani suamimu berikan pelayanan terbaik seorang perempuan salate wajib dilakoni poso napa niku wajib dilakoni senajan ora poso sunah karena poso sunahnya seorang perempuan harus atas izin suami nggih napa mboten menjaga kehormatan diri kehormatan suami kehormatan keluarga besok hari milih nang akhirat mlebu swarga lewat lawang ngendi mawon luar biasa ketaatan perempuan nanti diladeni sing kakung pemene wae malam Jumat wayahe yasinan maksudnya nyong lah kan yo dicepakne apa darane apa unjukane pakaiane mosok kon golek-golek dhewe sing wedok gak gelem ngladeni sing kakung protes kan bahaya saben malam jemah bojoku angel digugah aku ra tau diladeni banjur aku budal patroli aku metu bengi gugah rondo tanah kali lah kan bahaya kenongo kelingono kenangan nalikane jaman semono ingat hati-hati dalam kehidupan rumah tangga ora lepas saka godane iblis ono iblis jenenge Dasim selalu menggoda keharmonisan rumah tangga bahaya rumah tangga bukan paling tapi saling melengkapi saling menerima saling menghargai jangan menuntut kesempurnaan karena diri kita penuh dengan kekurangan rumah tangga lah mantun niku maghfirah saling memaafkan bukan hanya dalam kehidupan rumah tangga dok berkeluarga bermasyarakat juga harus saling memaafkan napa melih niki momentum bulan Syawal halalun bil halalin ngapuronan lahir terus ning batin mantun niku akhlakul karimah sopan santun rumah tangga harus saling menghormati rumah tangga harus saling menghargai begitu juga dalam kehidupan bermasyarakat yang namanya beraneka ragam menungso lain lubuk lain air lain orang lain kepala sifat watak ini guyo beda jangan egois nerimo ing pandum rezeki setitik alhamdulillah rezeki oke yo alhamdulillah disyukuri nikmate Gusti Allah aja nyawang nikmate wong li sing dadekno ora ayem ora tentrem niku mergo nyawang nikmate wong liya uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tandha yen iman
tinakdir saking pangeran kabeh tinakdir saking pangeran ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'an ayam manggone ana ning jroning ati nalikane syukur datang sedaya nikmate Gusti Allah sing dadekne ga ayem niku nalikane nyawang nikmate wong liya tanggane tuku kalung bingung tanggane tuku ali-ali atine iri tanggane tuku gelang awake meriang enten apa mboten wong iya teko sing sok ngono kuwi tanggane tuku montor lambene mecocor Mas aku sesuk tenan nang dealer pokoke arep ngapa Dik njumuk motor anyar. Lah nang omah wis ana motor apik lho Dik. Ya kurang keren. Ya tanggane awake dhewe lagi dilantik dadi KPPS langsung kredit motor. Aku yo gak gelem ketinggalan no Mas. Aku pokoknya nek budal arisan apa pengajian ya ben mundak keren. Aku terno ning dealer arep njumuk motor NMAX. Sing wedok njaluk NMAX selana budal ning warung tuku Paramex. Wong ki aja kegeden gengsi, sing penting fungsi. Mengukur keinginan dengan kemampuan. Nggih napa mboten? Duwene dhuwit 5 juta pengen Pajero, tiwas panas ya ben jero, direwangi kredit turut bank hanya untuk menuruti gaya niki padha karo bunuh diri pengumuman. Lho sing penting rak nyaur, Mbak. Sing utang sepenting nyaur ya gawe duit-duitmu dhewe. Betul. Muga-muga sing diutang muga-muga ndang cepet iso nyaur utange. Allahumma. Tapi perkorone bukan bisa atau tidak bisa, tapi umur rahasiane Gusti Allah. Aja sampai kedisian mati utange urung lunas, cilik gede tetap sama-sama berat tanggung jawabnya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Aja kegedean gengsi, syukuri nikmate dhewe tanggane tuku TV giedinge setengah mati Mas sesuk terno pokoke nang toko elektronik ngapa Dik njukuk TV anyar lha nang omah ya wis enek TV kurang gedhi lan jalukmu gedhi pira 50 in lho 50 karo cilik praya padha wae lho Dik siarane ya beda nek TV-ne gedhe kan gambare ya gedhe terluwe genah tapi janjane ya siarane ya padha wae iki nggih napa mboten lah iya ngopo peh cilik gede siarane beda padha yo TV-mu kok cilik duwene iki kok 14 in siarane apa lho yo mbok wit mau iklan kok cegah aku lah TV-mu ketoke kok apik men to yung apik 50 in noe lah wis siarane apa kari milih lah sing mbok delok wi channel-e apa AMTV lah ngono aku yo AMTV iki tapi iklan kok iki nangunamu aku mening Sahrukan तुझे याद न मेरी आई किसी से अब क्या कहना हो तुझे याद न मेरी आई किसी से अब क्या कहना दिल रोया के एक भलाई दिल रोया के एक भलाई किसी से अब क्या कहना तुझे याद न मेरी आई किसी से अब क्या कहना Boten insyaallah menawi rumah tangga dipun bentengi kali iman syukur dateng nikmatipun Allah Subhanahu wa taala ngibadahi ora kendhat insyaallah nuhaken rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah karidanan dening Allah Subhanahu wa taala anggenipun Mbak Arni Puspitasari kalian Mas Ahmad Mualimin bangun Bale Wismo diridani kalian Allah Subhanahu wa taala Allah ridha rumah tangga ayam tentrem langgeng sakinah mawaddah warahmah rezekinipun kathah melimpah ruah manfaah lan uga barokah
lan pinaringan momongan dzurriyyah ingkang sholih lan sholihah. Amin Allahumma. Lumeber dumateng kula lan panjenengan sedaya para jamaah. Kalajengaken mangke sholawatan kalian para habaib. Mbok menawi niki mengki karisma boten saged nderek ngantos sak bakdanipun acara. Nyuwun pangapunten ingkang kathah keranten nglajengaken lampah acara benjang dhateng ngene Pemalang. Pramila saking menika mugi-mugi ingkang kula aturaken wonten gina lan manfaatipun menawi wonten lepatipun atur kawula tingkah laku tata basa ingkang kirang meranani penggalih panjenengan saya keladuk kirang duka kirang terap sila nyuwun agunging sih samudra pangarsami matur nuwun dumateng panjenenganipun Ibu Nuritun undanganipun kagem karisma dalah temanten kekalih matur nuwun ingkang kathah lan ugi sedaya para jamaah matur nuwun ingkang kathah grup sholawatnya matur nuwun ingkang kathah iringanipun kelepatan nyuwun pangapunten sound systemnya syutingnya matur nuwun ingkang kathah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ja'alanallahu wa iyyakum ajma'in minal aidin wal faizin wa antum bi khair kullu 'amin wa antum bi khair ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.